Masak ongseng rempelo ati iki lho guys, caraku masak ongseng rempelo ati sing rasane bener-bener widuk. Caraku masak iki, rempelo atine tak ungkep dhisik guys. Lah iki bumbu ungkep andalanku ana bawang, miri, tumbar, jinten sithik, karonan jahe, kunir. Diulek nganti lembut dan nek wis lembut terus dicemplungno ning nggone jerone rempelo ati sing wis didelani wajan terus diulet-ulet dikei banyu sithik terus dicemplungi godhong jeruk karo godhong salam. Iki diungkep nganti banyune sat kaya ngene. Lah nek wis terus rempelo atine iki mang diirisi cilik-cilik guys. Lah nek wis diirisi cilik-cilik lanjut terus ngirisi lombok bawang brambang ku terus digongso ning nganti mateng nganti ambune langu ilang. Lah nek kirane wis mateng terus rempelo atine sing wis bar diiris-irisi iki mang dicemplungno. Wis cukup ngene tok nek aku wis gak usah tak tambahi penyedap, menurutku ki wis enak, tinggal nambahi uyah wae nek kurang asin. Lah nek wis mateng terus langsung dientas. Lah iki lho useng rempelo ati andalanku sing rasane ku ya bener-bener widuk ngono lho cah.